Nek sampean kepengin dia anak pinter yo, besok titeni aja dilalekno. Tugase bapak ndolek duit, tugase ibu ndonga. Nek iso sak durunge anak saman ngombe apa-apa, saman ombeni banyu sing saman dungoni. Bismillahirrahmanirrahim, saman waca ping 100. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, ping 100. Wis, mariku saman tarik napas panjang sebul nonok banyu karo maca bismillah pisan kas, berarti 101. Banyu iki nek iso ombekno anak sampean sak durunge ngombe apa-apa. Karo diusap-usapno nek raine nek batuke nek dadane bulan baleni ngene iki. Ini iso saben dino gak iso pendak telung dino pisan. Cek besok anak sampean bakal dadi anak sing pinter ngajine, ilang nakale, apik kelakuane niku.